من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم وإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله الذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن على الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Ayat menika nerangake tentang hukum-hukum wong sing dina. Ayat niki hukume pun dimangsuh niku pun dihapus diganti ayat liyane. Dadi mangsuh utawa nasikh lan mangsuh niku ana telung macem. Ana sing dihapus hukume tok ayate jek. Contone ayat iki ayate jek wacane jek tapi hukume niki sampun diganti nang ayat liyane nang surah An-Nur juz 12. Ana sing dimansuh sak ayate sak hukume. Dadi ayate nang wacane ya wis enek, hukume ya wis gak berlaku. Ana sing dihapus dinasikh niku ayate tok, ayate nang Quran wis gak enek tapi hukume isih berlaku. Dadi kaya hukum rajam. Iki ayat niki nerangno hukum-hukum zina nalika anyar-anyaran Islam urung ayat-ayat sing kuwi. Wong zina niku tak terang sik dadi engko dianggep ayat iki jek berlaku. Wong sing ngerti kan Quran mesti bener ora kena salah. Iya bener tapi kan enek nasib maksud. Wong zina niku ana perkara zina muhsan lan zina ghairu muhsan. Zina muhsan niku zinane wong sing nate hubungan halal mbek wong lanang yaiku nikah. Mbok jadi bojo, mbok pegatan. Ya ngono iku jenenge zina muhsan.
Zina wairu musa niku zinane bocah sing urung tau nikah. Bocah umur 50 lah urung tau nikah niku jenenge secara hukum dianggap bocah. Urung tau nikah, urung tau hubungan suami istri halal niku kok zina jenenge zina wairu musa. Lah sing zina musa niku hukume nek hukum Islam iku dirajam. Rajam niku dipendem ketok sirah tok. Terus disawati watu nganti santine niku mlebu lagi niku. Nyawati ora kena watu gedhi terus bisa mati cecek mboten tapi benten-benten watune ora gedhe ora cilik niku nek sino moksa. Ada wong sing wis tau nikah tujuh rijek tujuh atau wis rondo atau duduk itu zina selingkuh menan itu jenenge cara Islam zina moksa. Untuk menjadi bisa dihukum rajam niku prosesnya panjang. Kok enek wong nuduh zina, ana wong nuduh zina betapa pentingnya jaga kehormatan wong iki Quran mulane begitu lengkap. Kok enek wong nuduh zina ora nggawa seksi papat. Ora duwe seksi papat sing asli ngeroh terus oleh nglebokno kasafah. Yo rumune sing lanang dilebokno nek lumpang sing wedok iku. Seksi papat kudu roh langsung. Nek wong dosina kok ora duwe seksi papat cara Islam. Sing dituduh kok ora ngaku. Ngono iku sing nuduh malah kena empuk ping 10. Ayate juz 12. Alladzina yarmunal musholati thumma lam ya'tu bi arba'ati syuhada'a wajliduhum thamanina jaldatan wa la taqbalu lahum syahadatan abada. Iku surat An-Nur juz 12. Saya kira sudah ya itu apa tapi mana wong sing nuduh zina musuh balani ayamu namusonati melemparkan tuduhan ning wong zina musuh nek ora nggawa seksi papat balan ya tu biar anti surada ora nggawa seksi papat kok sing dituduh iku ora ngaku kok bener kok salah pokoke sing dituduh pokoke ora ngaku ngono wae sarah hukum Islam sing nuduh najan dhek roh dhewe lho melok-melok. Roh dhewe melok-melok. Makane bejo kuwi numpaki paina roh langsung tapi ora duwe seksi papat. Kok nuduh sing dituduh kok ora ngaku ngono iku sing nuduh malah kena empuk dipendhong disambuk ping 8 wong Islam. Wala taqbal lahum syahadatan abada ora diterima sumpah. Nek wong salah nuduh bojo mek bojone itu kan iso sumpah 4 kali jenenge sumpah anu mulana ya terang itu pas ngaji. Jadi wong nuduh zina cara Islam nek gak ora langsung duwe seksi papat persaksiane padha ngoten niku sing nuduh kedan dikati kabeh wong. Nah wis nek wong nuduh apa jenenge bojone zina iki pamane ngono. Ora trimo salah. Pamane roh bojone zina terlapor neng hakim, yen lapor nang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bojone zina. Kowe ora ngerti ngerti kok mlebu kamar wong loro tok. Mboten kula ngerti itu kamane. Lah kowe dadi ora duwe seksi nek wong duwe bojone nglakoni zina ora duwe seksi. Ora iku piye? Baca ayatnya juz 12 Allah
walladzina yarmuna azwajahum walam yakul lahum syuhada'u wa syahadatu ahadihim arba'u syahadatin billahi innahu laminas shadiqin. Iku juz 12 surah An-Nur. Wong sing nuduh bojone zina iki nek nglakoni hukum ora duwe saksi papat. Terus piye sarane wong mau kon sumpah kan papat jenenge sumpah li'an utawa mulah. Demi Allah aku ngerti bojoku zina, demi Allah bojoku zina, demi Allah bojoku zina kabeh papat. Terus yang kelima kali ya demi Allah nek kuduanku salah aku gelem dibendoni Gusti Allah, dilaknati Gusti Allah. Mungkin jenenge sumpah mulah. Ora duwe seksi. Nah terus sing wedok piye? Sing wedok ya iso membela diri. Nek nyate sejane padha mungkire kok. Wedok iso membela diri wa yatara'u anhal 'adaba an tashhada arba'a syahadatin billah innahu laminal kadhibin. Wedok membela diri, menangkalnya dengan podo-podo sumpah ping papat. Demi Allah aku ora zina, demi Allah bojoku ki ngawur nek nuduh mbok piye ping papat. Sing kelima kali demi Allah nek nganti aku nek nganti ucapane bojoku bener aku gelem cilaka papane ngoten iki jenenge. Nek seperti itu ya bebas kabeh saka hukuman donya. Hukum Islam lah itu ora kena dihukum. Sing lanang ya ora berhak untuk bojone dilajam. Nah terus monggo ya bojone aja ditani nek hadis iki jene wayu. Wangko jane sapol-pol ayo bojomu ngono. Lah nek ngono pegat ae. Buka peti ya bina aduh mek bojomu. Lah iki nek ngono ya trimo ae apa enake lah. Sik tok ngono ae ya enak. Zaman biyen niku kabate bojomu akal mengko sak pol-pole mek bojone mulih bojone diramsi wong liya, disetrone wong liya. Lah bojone ngangkel ora ngaku. Terus sumpah nganggo jenenge sumpah mulana. Lah kowe gelem nek ngantek ucapane bojomu bener wis klare kowe gelem cilaka. Ngono aku wani aku gak ani wedok wis anu, wedok wis kendel. Lah bareng wis padha warine iki wong loro ra ira bener kabeh jenenge video iku. Salah sijine kowe mesti gorok. Kowe nek gorok ku wani cilaka. Terus dikonekat iku ora gelem cita-cita konekat ra gelem boyo malah liyane aku dinabi kok ngoblok-ngoblok. Kula niku nek cara basa kelas biru kula boten sabar nek boten sabar ya sak macam aja bojo kula niku. Ayo wis nek wis sedang pertahanan wae nek ngono sing diutak cara basa kelas. Niku nek nuduh zina nek bojone. Nek bojone nek kok ya ngoten iki nek ora duwe. Nek duwe bukti, ora duwe saksi malah dihukum dicambuk. Lah saksi niku keempat-empatnya kudu wong lanang. Wong lanang sing roh langsung wong wedok lan wong lanang mau berhubungan. Hubungannya disebut nang jelas nek oke. Jadi dulu bahasa Fati fil farji mlebune barang wong lanang nang jerone barang wong wedok. Wong papat kudu roh kabeh. Nek ora roh gak diterima persaksian. Jadi najat kaya-kaya sadis lan kejam hukuman rajam wong hukumane apa jenenge dipendem terus wonten pindhase ngatek mati. Tapi hampir enggak pernah terjadi nek zaman Kanjeng Nabi terjadi ning Indo nek salah bisa wedok sing Indo ora. Kanggo contoh kanggo contoh. Mergo apa? Wong berhubungan ngantek disekseni wong papat sing nyekseni
kesaksiane kudu real padha kabeh iku kae lapangan nek cakup nek telon nek kelon mboten enten awan-awan rata-rata kan kebelik-belik niku enek wong udah aku wonten nabi kula cilaka kabeh apa kula pun cina ngoten niku nabi ora langsung diputusi rajan iku ndang trimo dijawil boten kula sadaya sina kanjeng Nabi. Kok ndang trimo dirangkul kowe boten kok ndang trimo diangkat. Dadi sebisa mungkin kanjeng Nabi niku dialihkan supaya vonis rajam niku boten terjadi. Ben diurusi Gusti Allah iso ben akhirat mergo nek Gusti Allah sana di ngapura ya ora nganti di hukum sing abot. Jadi sekilas kaya sadis. Tapi kanjeng Nabi sebisa mungkin aja nganti terjadi hukum rajam niku aja nganti tumiba, tapi adalah contoh wong sing jujure pol wedok kula pun hamil niku kanjeng Nabi. Nek ngono ya diteni hamil dulu. Nah, terus dirajam. Setelah dirajam kanjeng Nabi melok nyalati wong sing tukang zina mau. Sahabat protes. Loh, ini ahli zina atau jadi kan melok nyalati. Ya kowe gak ngerti tobaté wong iki. Tobaté wong wedon iki nek ditimbang ambek tobaté wong wedok 70 ahli Madinah cek berisi tobaté wong iki ngoten niku terus Nabi dari zina derek imami yang kuwau. Ampun kita maksudnya ayate iki ngerti nek ayat iki hukume pun dimansuh niku diganti nganggo ayat liyane. Wallati utawi pira-pira wong wadon dene alati to alati rupane kang manane yo sesuatu. Wallati utawi pira-pira wong wadon gak tinakang padha nekani sapa wong wadon al-fahisata ing zina minisa iku saka bojo-bojo ira kabeh utawa wadon ira kabeh. Nah iki hukumane iki nalika ajaran Islam. Ayat iki pastas itu monggo aweo mampreo seksi sira kabeh alaihina ing atase nisa arbaatan ing wong papat mingkung saka sira kabeh. Iki padha seksine kudu papat jangan urung dimansuk lah. Saksi untuk membuktikan tuduhan kudu wong papat. Wong papat sing lanang sing wonge ora ahli gorok. Nek wis nemu wong papat, dadi wong papat ku lanang kudu ngerijaliku al-muslimin sing dadi seksi ya wong Islam. Seksi tuduhan iki mau. Wong lanang ora kena kasine utawa wong wadon sing dadi seksi. Nek wis ana seksi piye wae saidu monggo lamun padha nyekseni sapa wong papat. Paham siku nyekseni nek wong wadon sing dina mau maksude. Nang bojone dina barang iki critane ayat iki ya ora ono nek ono wong lanang ngerti bojone dina piye dadi meskipun wis tau dimansek ya tak terangke nek ono kowe golek seksi papat nek wis padha wong papat sing nyekseni ngakoni piye paham siku moko padha nahan sira kabeh guna ing wong wadon yang bisa berbuyuti di dalam pira-pira omah. Jadi hukumannya dia ora dirajam ora dicambuk. Nek ana konangan dunan dina ana seksi sing kena disumpah seksine aku tenan. Wong wedok mau ditahan dadi pokoke diasingno nang di omah ditujodo jero kene. Ora wae metu awak sapa wae. Ana sing nerangno setahun, ana sing nerangno sak matine. Ora oleh wong sampe ana aturane saka Gusti Allah.
Saiki terus ora aturan Gusti Allah, ayate cuman mansuh ditilawah, hukumnya tapi ditetepno. Tahanan nang jero omah pokoke ora metu hatta tawafa sehingga nekani sing nggoni guna nisa apa mau tu mati au ya ala utawa dadekake sapa Allah Gusti Allah lahuna ketuwe nisa ketuwe wadon mau sabilan ing dalan keluar maksudnya. Jadi hukumannya saat itu enak hukuman zina nek dibujuk boleh no saksi wong papat nah wis disekseni bukti wong terus ditahan di kunci dikurung ning jero omah sak matine utawa ngantek enak hukum baru jangan bawa nasabilan ngoten ta cuma niki nggon di mansuh nganggo keputusan ayat sing juz 18 iki tak cuplekno. Nah terus biyen ta saiki wong lanang iki seneng wong lanang yo enek. Wong wedok sing seneng wong wedok yo enek iki diterangno nang Quran. Tapi iki nek salat sira do ana kira terangnya. Kalau orang itu ya Pak, ini maca bolak-balik ayat iki. Tapi maksudnya iki kan ora jujur ora iso ora iso do. Mune aku iso kudu ora iso. Enggak sing akeh kan ngono. Dulu diarani nundung udah wah ya iki hai sing tukang mami iso ngono ya nek iso jelasno ora percaya nanti sih ora dong iso dong coba ya tau kapan nek ana wong lanang nyenengi wong lanang ya biyen gak mudah jebule ya enak wong wedok nyenengi wong wedok ya padha wae walalani utawi wong loro ya tiyang kang padha nekani ya alalani saling nekani diperhalus bahasane bahasa kinayah niku peliringan iki ora liring moto enggak apa jenenge sanepan saling mendakani saling nekani wong lanang loro piye ya teran tekan tek ngono piye ra iki enak tapi jenenge nek bosone anu oke wong piye ora oke wong normal anu yo bojo yo padha wong wedok wong lanang iki ya enak wong wedok ya enak dadi walala niki nek tafsire terang termasuk wong wedoke barang nek padha wong wedoke piye carane carane hukumnya seperti apa iki tapi ya wis dimaksud ayat iki ayat ini sebenarnya hukumnya padha ya anu ya nek sing wis tau nikah ya diwajib sing ora tau diajar bisa blek nek ana wong lanang nyenengi wong lanang mbok piye prakteke ora perlu direbut wis ngono kuwi lah jenenge wong normal wae wong peran padha wong lanang kan sowakan maksud iki utawa wong wedok bukan piye carane ya ana ngono iku wong wedok nyenengi wong wedok biyen mulai ya enak wong sing anu pola pikire wah mulane disinggung nek terjadi ngono piye ya iya kang padha saling nekani apa alalani ha ing fahisha sing dina mingkum saking sira kabeh dinane nek wong lanang kudu lan basa Arabe aliwat iku kaya perbuatan komenati lho manane apa ora usah manane terlalu futa mingkum sira kabeh fa'adu monggo padha meloro sira kabeh huma ing aladani melarane piye nek kabeh disebutno wong disampu wis randang sepatu karo dipisoi nek kabeh bisa biwater bibini ali jadi hukumane wong sing anu ngene iki jangan lho dimaksud nek terbukti konangan wong di sampuni nganggo sandal sirahe karo dipisoi oke ya
senteng kowe ya basa iki. Kewan kowe ya plok. Wedhus kowe ya plok ngene dadi di sampuki karo dipisoni. Hukumane niki biyen saiki wis ora. Wis dimansuh. Terus nek badhe empuke karo dipisoni kok akeh wis saling kanggo sak RT ngono. Wong nek pengen tobat piye? Panda pamonggo lamun padha pengen tobat saka alalani. Tobat saka zina wis ora pengen onteran nek padha lanange. Wa aslahan dodo gawe bagus saka alalani. Wa aridu monggo mengowo sira kabeh menghindar sangka miloro aku anuma sapa aladani dadi sing dirujuk subyeke iki aladani wong lanang loro tapi sebalike perlakuan nang wong wedok ya padha ngono wong wedok nek kedebukan terbabuk seneng padha karo wong wedoke jenenge lesbian ngono kuwi piye jangan biyen nek terbukti hukumane ya iki di suapu isandar mbok gambaran wis patu plak lonte plak pedhes kuwi ngono piye lah pokoke nek iki katane bisa bi kelawan mundur ngono iso padha pipi ya nek wong tobat wis ora pengen nglakoni ngono neh piye ya kowe aja dibuke aja dipisoi neh aja ndori terus ae. Inna wa ta'ala temen Gusti Allah iku kana wis ana sinten Allah ana iku tawaban la kang rimo tobat kang seneng nrimo tobat rahiman la kang welas asih Gusti Allah iku sugih pangapura seneng nrimo tobat hobi nrimo tobat mulane aja seneng rakan-rakane wong sing duwe neraka wae senengane ngapura dosane wong awake dhewe padha wonge terus seneng rakan-rakanno nyesat-nyesatno jahanam-jahanamno wapun tenajan wonge ngreketno lah ya wis pokoke ngurus dodo ketno dadi proyek ati rasa bisa-bisa rakan-rakanno rasolamet wis ra usah sing dislamet ora dhewe lho dhewe mangane padha lesu sing dislamet lan slamet Gusti Allah ya pasana Gusti Allah ngono wae nek pol ketnone wis pasana Gusti Allah ben diatur Gusti Allah ngoten mawon Gusti Allah tawaban rahimah innama taubatu ani pastine utawi taubat innama taubatu setuhune utawi taubat ing Allah ing atase Gusti Allah iku lilladina ketuwe wong-wong akeh ya amaluna padha lakoni ladina asua ing lakon elek lakon durhaka lakon maksiat bijahalatin kelawan dudu kelawan ora ngerti tobat niku apa carane ngapoki lakone Gusti Allah iku tawaban rahimah mohon rimo tobat selama pintu tobat urung ditutup tak terangke pintu tobat ditutup iku maksude piye wis ora duwe kesempatan tobat betul kaya apa wis ora diterima siji nalika nyawa wis ning gorokan wong iki urip sadar tapi wis ora nek karek keke kok karek mangkete kok pira getun kaya apa wong iki sadar kok iki sadar sik ora nek dunya ati pengen tobat tapi wis ora iso sampai tapi wis ora iso menawa wis ora iso tobat terus banjure tobat lan diterima iki nek wis medhun hukumane Gusti Allah ning dunya iki penuh pesan jenenge anggap penuh pesan diterangno ana ning
akhir surat Ghafir juz 41. Surat Ghafir juz 41 ayat terakhir rong ayat. Falamma ra'au ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi musyrikin. Nalika wis medhun Arab, lama ra'au basanan kok wong sing kafir kabeh jaman biyen enek saiki yo meh enek kalau pun enek yo apa. Ana wong saliman kafir kabeh, kudu kiai sak kublas ya, dadi yo ya sakon kiai bakal kurang perah mulai memang ceramah bawane ngono. Bareng penduduk masyarakat wis ngerti medune balak, rokau baksana, ngerti medune siksa. Mbah enek gunung meledos, gunung karek kleke, mbah enek tsunami sekarang gununge. Ngono iku kok sambat. Qalu amanna billahi wa aku iman Gusti, aku iman jenengan, moho tunggal jenengan. Bagaimana mengaku nabi musyrikin. Nek wis kaya ngono iku piye? Falam yaku yang fa'uhum imanuhum. Monggo ora manfaat, ora guna imane wong sing wis ngono mau. Kae matine kan nek watu gedhe sampe plek ngene entek-entek oleh duraka arek tese ubah kaya kok arek Firman. Ora ngerti apa. Firman wis dilakukan karek matine aman nabi rabbi akhiru salam akhiru kalau waraku ola aman tu anahu la ilaha illa li amati dan Israil wa anam musyrikin wa wis kolom karek keke nang tengah laut lagi iman lagi percaya aku iman dek pengiran dan Israil aku iman Gusti be malaikat ta'al ana wa ta'asaita kok perlu aku tanah sithik saiki kowe iman tak jejeri awu ndek segoro mati wis ra diterima nek ngono iku tobat sing wis karek tesih iki ra diterima. Nah jangan wong sing ini cek iso kula tobat Gusti kula nyuwun ngapunten Gusti wis ra diterima ngoten niku. Lah sing diterima piye? Diterima ayat iki. Wong sing tobat sing bener yaiku tobate wong sing maune mergo pergaulan, mergo ora ngerti, dina iki dulah mabuk, ora tau salah, terus banting keplek. Wes kok wae lah, ngono iki mergo gak katek dong niki jane dosa tenan ora dosane piye lah. Nek saiki ora kabeh wong wis ora jane menawa. Nek saiki wis ora yo banten. Cuma ora paham secara detail. Jadi wong masuk wong lakoni dosa jenenge mak di definisikan wonge jalan piye kan ngerti piye. Mergo maksiat sing gak paham bener sing dilakoni dosa tenan. Iku beda ambek wong sing asline ngerti tapi dilakoni. Nek tobat wong sing bener carane tobat iku wong sing lakoni elek yo kegawa lingkungan, gawa kanca, gawa karena ketidaktahuan ae bar wis ngerti. Lumayaku guna nuli padha tobat sapa alalina mengkoribin saking sanalika sang cedu terus badhe tobat bar wis roh nek kuwi apik utawa wis kenal batore mange golek ora wis terus masane jago iki ora dolanan kok ngene ngono karo nek dosa nek yen iki nah akhirnya nek dosa kan wis kapok tenan. Nah, sikutan makanya ya dosa sithik-sithik ngono. Ah, benjuk nah tapi ada lah. Nah, ngono iku banjur tobat ora kapok lobo. Wah, wis wis aku wis mau tenan.
esuk jukne sambel ya ngono wong kaya wong anu lah kaya wong seneng ambek bojo wis zona iki kapok sambel. Jadi tobat sing tenanan, nah ya tu gunamin korbi. Ora punya astagfirullah, tapi kalau bukan teremi astagfirullah orang itu buat yang balak astagfirullah kesikut naik. Ya Allah pada Allah di ibu namanya ya saya tumpuk undung dia. Nah wis tobat ya dirokok ya orang langsung. Lekwa hadise mustaghfiru bil lisani wa sing istighfar nganggo lisan. Al musiru bil lambi tapi dilatok nglakoni dosa iku kal mustahdi bi rabbi kaya iwi-iwi ambek pangerane. Iki yo ketno apa jenenge iwi-iwi. Iwi sapa wae iwi-iwi ketno apa wae. Ini astagfirullah nanti cetak ngapusi nganggo catatan ngapusi terus astagfirullah nanti jadi tobat sing kang gatel yo gatel terus kamane ngono iku padha karo iki Gusti Allah. Nek tobat tenanan ora gladok nek pokoke nang ati ora niat gladok lah. Nanti niat kapok dene bar kok kadang kala terus ning dunya wong iku ora ora dosa blas ora ngira. Yang penting aja bangga kalau dosanya aja bangga. Dosanya tidak akan dosa terus tobat pokoknya kapok Gusti kita engko setelah bergaul ya orang rasanya nah ya Allah Gusti Allah mau sugih makmur. Bahkan wis ana faula kang ngotai wong mengkono-mengkono wong wanita iku ya tubuh nrimo tobat sapa Allah sapa Allah Gusti Allah alaihi wa sallam. Karena ana sapa Allah Gusti Allah iku aliman moho uteneni moho mirsani. Hakiman moho wicaksana Gusti Allah wis pirsa kawulane iki aku apik-apik dhewe. Aku bener-bener iku Gusti Allah pirsa kawulane kawulane awak ora usah muncul-muncul awak. Terjane fala bizaku angkusaku aja nyucek bersih awakmu dhewe ora usah kok suci cara bahasa saiki surah juz 6 fala bizaku angkusaku wa a'lamu biman taqwa Gusti Allah wis pirsa apa sing luwih takwa iki wis pirsa. Walai sani taubatu lan ora ana apa taubatu tobat ora bener tobat iki liladina keduwe wong akeh ya'maluna kang padha nglakoni ya aladina as-sayyiati ing lakon-lakon keelekan dosa-dosa lakon elek terus aku tak aku sing nang iki tak aku ya sobek aku itu kata terus kaya tobat sebenarnya mati masuk surga mulai enak itu bisa ngomong setan hati ini setan ngaku akhirnya kuning jalan mati wong sing dilato terus lakoni keelekan mulai itu kok muni tobat ya ora dianggap tobat kata ilaha terus iku nalikane wis teko sapa ahaduhum salah suwijine aladina apa al-mautu mati nalika wis ditekani mati arek teke arek mateke sing kowe tak terangke wau iki ayate ora mudo ngurpeng sapa aladina sapa ahad wemen arek mateke ini itu betul ini kalau ini tembus setuhnya ingsun iku betul tobat sapa ingsun al-ana dalam saiki yang iki tobat kok arek tepe jek sadar tapi ora iso ngomong aku tobat Gusti wis ra guna iku utawa wis arek teke aku di keberkan aku arek teke pas nglakoni elek niku piye ora iki mau waladina lamrawong
sing diarani tobat iki ora wong akeh yang muduna kang padha mati sapa alalina wa hum alalina iku kufarun padha kafir mati kondisi kafir iki ora ngira diterima obate ditobati anak dongakno ora oleh wong kafir dongakno ora oleh saiki akeh sing ora kafir agemane mati ben kafir tapi lakone kaya kafir iki oke piye poso-poso ya coba sapi cedak masjid blak-blek mangan ning ngarepe wong akeh nganggep kuwi ora dosa nganggep mangan ora poso kuwi nganggep ora dosa kuwi padha karo kafir najan ya ora kafir yo ngate kene ora kafir kaya sakutuwe tapi wong sing ora yakin ora percaya ambek wajib poso kuwi kafir iki niku pirang-pirang ora kono rakene cedak masjid karo buka dadak makane sapi. Poso-poso mangane kan ora beda mek sapi ya. Si sapi didol kenek dibeleh kenek. Wong entekno bekakas poso-poso iki aja nek kabeh ngono lek jenenge yo Islam judean terbayar. Mapak yo njuk giliran rata-rata junjuk giliran bangsaan nek sedo nek poso jablok iki. Ngono to yo mlaku masane mapak iki perkara wajib ta piye traweh iki perkara wajib ta piye traweh apa sing penting poso itu belajar wong sing mati kahanan kafir piye walane yang tuna kufar wong sing mati kahanan kafir ora diterima tobat kafir apa kafir rahasia kafir ngafiri ngufuri ora percaya ini wajib poso kan kafir kuwi ora percaya wajib salat 5 waktu kuwi kan kafir ora poso ora salat 5 waktu amalu mabudatun la tuqbal ula kaya ngono-ngono wong akeh sing memang tobat wis karek teke tobat nanti sama ini kafir itu bi angka tenawis sakit sapa Gusti Allah lalu duwe halana duwe ulai ala bani dosa ala bani seksa aliman kang banget lorone oke kurang 6 menit dari Indonesia musak saya ketapa sing kita alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arshihi wa midada kalimatihi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar bismillahirrahmanirrahim la yasrifu illa Allah bismillahirrahmanirrahim la yasrifu su'a illa Allah bismillahirrahmanirrahim ma kana min ni'matin wa min Allah bismillahirrahmanirrahim Allahumma anta rabbana la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu ibadatuka wa nahnu ala ahdika wa wa'dika mastata'na naqulu laka bi ni'matika 'alayya wa naqulu 'alaina wa naqulu bi dhunubina wa ighfir lana wa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta ya Allah subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.